acara akhir tahun ki apike nggo pengajian. Wong saiki ya pengajian, Mbah Me pengajian ki ya malam Jumat do yasinan to. Jen supaya imane warga kuwi tambah kuat. Apik. Dimin duwe penemu apik. Ora iso. Wah, welah. Panjang surup kok teturun. Elok. Lah nunggu kancane rada teko-teko sih. Setan kowe kok. Wis peteng ta iki mau. Sik. Iki aku Ngopo golek ya apa? Pas rondo koyo kuburan wae ora ono apa-apa. Ora ono camilan, ora ono kopi. Ya pantes telung dino iki ora ono sing rondo, ora ono panganane. Lah niate arep rondo apa arep golek pangan? Lah, nek jenenge rondo ki ra ya butuh mlaku, juga jimpitan, ibu butuh tenaga. Iki to mau Pak Demin mau ya gawe wedang suwi ya. Wah, lah kuwi teko. RT. Mantep iki. Ah, iya. Gorengane Pak Dimin. Wah, isih panas. Panas. Sik. Ben rada adem sik. Wah, ini. Lah enten apa Pak RT kok? Ora, iki aku nang sengaja rene iki kok, Mas. Mbono wigati ta iki mau? Oh iya, iki aku wis tak pikir kekat wingi. Nah, 2 tahun iki kan disere dhewe rawan kegiatan amarga pandemi. Iya. Nah, aku duwe rencana akhir tahun iki arep tak enek acara. Wah, Acara napa kuwi? rencanaku aku kudu panggung. Heeh. Panggungnya tak kok ngarep omahku Jembar kae, ya toh? Lah iya. Nah, andek kan toko. Nah, jadi nek ana apa-apa serasah ado-ado nek gunaku jipuke. Lah yang ada ta Ning jejer toko kae. jajar toko kae Oh, terus Jembar tak kok ya. undangke kenalanku. Wah, artis ibu kota aku. Sik Pak. Piye. Nek aku kok ora matuk ora setuju. Lah apa ora setuju? Nek acara akhir tahun ki apike nggo pengajian. Wong saiki ya pengajian, Mbah Me pengajian ki ya malam Jumat do yasinan to. Wis kaya wong akeh dosane wae pengajian-pengajian. Jen supaya imane warga kuwi tambah kuat. Piye, Kang? Apik. Dimin duwe penemu apik. Ora iso kudu sing seneng-seneng ra pengajian kok sing mara Siti. Aku yakin nek pengajian sing Siti. Oh lah iki nganu sih mergone iki. Kabeh iki duwe penemu ngono lho iki. Kok yo Aku tetep ora matuk ora setuju. nek pengajian aku ora setuju mending ra tak enek. Ngene bae. Kabeh duwe penemu, kabeh penemune apik. Saiki luwih becik dilumpukke wargane, ayo do rembukan bareng. Ngono kepiye? Masuk ora? Sik, Mbah. Sik, Mbah Men meneng sik. Iki wektune wis mepet. Ya toh? Jur, nek numpukke wong-wong meneh, ora kelar-kelar. Aku pengine engko teko omah aku arep gawe susunan panitia. Nek wis dadi tak serahke karo Karang Truk ben kan aturan jalan kaya biasane. Heeh. Ah, Ya ora ngono kuwi. lah piye? Jenengan ki dadi pemimpin ki kudune iso ngayomi masyarakat. Nah, ngono kuwi lho. Ora sak karepe dhewe. Nek ana apa-apa ki ya dirembuk. Wis dadi wong kok angel tuturane. Mergone ngene lho, iki engko mesti kan babagan dana, babagan duit iki engko terus kepiye? Duit Nek ora gampang. kok lumpukke. Duit gampang. Wong engko tak jile sithik nek perkara somben tetep yo dicicil. Lah ya kudu dirembuk to kuwi. Alah rembuk kok kan wektu santak wektune. Ah, jan jak rembukan dorat. Wah, jan. Nah, aku kok luwih apik iki ya dilumpukke terus dirembuk. Ra iso, wis ra iso. Bener, Kang. Nek Kudu dirembuk. saiki ora putus, tak putuske dhewe, kowe kabeh kudu manut. Nek ora manut, rembukku dhewe. Aku tak bali wae. Eh?